kowe iki nek ngibadah krana njaluk swarga, ngibadahmu ora ikhlas. Kowe nek ngibadah krana wedi saka neraka, ngibadahmu ora ikhlas. Ngibadah sing ikhlas kuwi krana kowe tresna marang Allah. Enten wong sing ngendika ngoten niku. Niku pangandikan boten leres, pangandikan boten cocok kalian dalil. Sebab menungso ingkang paling ikhlas Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nalika ngibadah dumateng Allah nyuwun swarga, nalika ngibadah dumateng Allah nyuwun pengayoman saking siksa neraka. Napa Kanjeng Nabi mboten ikhlas? Kanjeng Nabi menungso paling ikhlas. Ning piyambake pun nyuwun swarga. Nabi ndawuhake, mila nek enten wong sing kandha kowe iki nek ngibadah ming krana swarga ora ikhlas. Nek kowe ngibadah krana wedi neraka, kowe ibadahmu ora ikhlas. Niku pamanggih pangandikan ingkang sesat, ingkang keliru. Sebab akidah niku pun pendet saking Al-Quran, saking hadis Kanjeng Nabi. Lan Nabi ndawuhi umat Islam supados nyuwun swarga. Nabi ndawuhi umat Islam supados napa niki nyuwun pengayoman dumateng Allah saking siksa neraka. Dadi wong sing ikhlas ngibadah niku ngarep-arep swarga, tur nggih ajrih saking neraka. Nek mung ngarep-arep swarga tok ora duwe wedi marang neraka kleru. Wedi marang neraka ning ora duwe pangarep-arep marang swarga niki nggih kleru. Aku ngibadahi sing penting selamat ka neraka wis cukup, rasa mlebu swarga ora apa-apa. Mboten mungkin. Menungsa iki enten loro. Nek ra mlebu neraka ya mlebu swarga. Kok sampean arep gawe ada-ada dhewe niku ada-ada kok ngendi? Aku sing penting ora mlebu neraka, ora mlebu swarga ora apa-apa. Lah blusuk nang endi? Mboten enten model ngoten niku. Tetembungan napa niku? Swarga katut neraka nunut niku barang niku. Tetembungan mboten bener ngoten niku. Ewadene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuhake, ngibadah niku ngarep-arep swarga, ngibadah niku ajrih dumateng siksa nerakanipun Allah Subhanahu wa taala.